bocah-bocah tiga putri rawe-rawe antas malang-malang putung ingin pinasti anyar kang pinanggi dilara kesenai kang kuasa rawe-rawe suara tiga putri jaya alon-alon asal kelakon grebet-grebet asal selamat sing penting bisa ngelibet. Ya Allah ya Gus, jangan ditakkan. Ya ilah ilah. Pribe pak. Iya wan aku pengen joget sing enak sing suarane mblem tem mblem tem. Ngepes lu ces ces. Yang ngericik suarane yo. Ora enak ora apa. Iya. Pengen ayo nangah. Pengen sing kaya ngapa. Pengen nang. Pak. Non. Pak pengen enak kudu nembang dewek pak. Iya ya bari nembang ya. Iya. Bali beli jatuh rumah ya. Aku kan usus ora dawa ya Mimi Hajat. Ini Mimi Hajat tuh mana sih? Ewa pengen mangan beli pak. Dik. Pak. Nur. Pengen mangan beli. Mong beli doyan duitnya baik. Wane sih. Lawe. Duitnya. Nah sing enak ya. Yuk. Wis kukut wak konon lah. Kukut dis kukut. Ayah kukut. Ya Allah. Enak. Iya wis kenalan dingin. Mama Hajatnya saparan aja. Takon. Dikakomi. No kong ayu saparan. Uwane pengen takon. Weh nangis takon ini uwane aja. Sapa sapi tuan Hajatnya. Sapi. Sapa Hajatnya bu. Oh ibu Aat bapak. Oh iya, ya wis ibu Aat dari ibu Nurungku apa ndursor lah oke lah. Orang ngerti wong sih masih bocah. Kembali bisa pengen. Desa apa aja Bu iki arahe? Karang Moncol.
orang moncul krapyak. Eh ya ya wis lah kayak aku pokoke lah PBU-ane nembang ali beli je. Padu orang lembet bajak akeh lah. Kalau web anu kopi guling. Wah, supaya bisa ngrembet-rembet. Wah. Lon. Kalau web kopi gulingnya, Pak. Oh iya, eh durung kenalan bari tuan hajate sang kulane. Bo urup beli je pun TV, Bo. Ora. Ora wis suruh je. Uane sing paling gagah munine. Ning blok TPJ. Kayak kiwil ya. Ya kayak kiwil.